دنيا الإيمان أيا غلمان. Kita tahu ciri utama agama adalah tarkul haram. Ciri utama agama mau loro tok, fi'lul wajib koyo salat, nomor dua tarkul haram. Dan tarkul haram dalam masalah rezeki tentu implementasinya diwujudkan lewat duwe warung, duwe toko, paham nggih? Ya lewat nernak jarum barang cara ki Fuad iku, terus cara Rukin nggih piring Jepang. Iku ora nilai piring Jepang, nilai perlawanan terhadap ora gelem nyopet. Paham? Rai-rai potongan nyopet nak wis terus mergawe ya terus sida nyopet. Lah nak ngono mergawe dianggap perlawanan sangka tabiat buruk kaya nyopet, maling dan itu juga menguntungkan agama dan bagian dari agama. Mulane kudu mbok regani. Ora kok malah kiai-kiai fatwa kiai marung buak muruah. Iku cara bapak wah mak wah paling gak berkenan ono ngono, wah wengkar banget. Wong anak kula niku kula cerita bolak-balik teng mriki. Anak kula cara teng desa kula termasuk wong mapan. Niku nak jajan teng SD TK kira-kira ora pati doyan. Tapi tetep tak ken jajan, negeri tak sangoni tak ken jajan. Kat kula nanti protes, wong mboten dipangan kok dituku ra israf. Ya ora ya, malah ora tuku malah israf. Ya. Karena bagi saya ada seorang tua, janda tua mergawe teng SD teng TK. Itu luar biasa karena dia dalam bingkai tolabul halal dan tolabul halal itu ibadah. Paling enggak bunuh maling, bunuh mental copet, dan dia juga bunuh mental tomak. Terus nomor dua, uang disedekahi langsung kadang tersinggung, tapi kalau lewat transaksi kan terhormat karena kesannya lewat apa? Transaksi. Daripada disedekahi langsung 1.000, terhormat kalau lewat apa? Kulo nate ditakoki kalian bojo kula, lho napa mboten israf? Nak anakku ora blonjo malah israf. Israf itu khitab pada saya, pada kita semua, bukan pada mereka. Lho nggih israf, misalnya kados kula, sak kere-kerene kula. Wong kula termasuk dianggap wong alim kaliber. Iku mesti ning omah ana dhuwit 50.000, 100.000. Mbok dhuwit receh, mbok dhuwit tetep ana. Justru saya israf ketika uang 1.000 tidak saya lepas. Artinya kalau uang 1.000 saya tidak saya lepas kan aku cek nyimpen duit 50.000. Cara Pangeran berlebihan, aku nyimpen duit apa? 50.000. Lah ini orang-orang nggak memahami rumangsane israf kowe jajan 2.000 kowe israf. Nah cara Pangeran walian. Kowe sing kaya raya kok dhuwit mbok kok toples, mbok kok kotak ora mbok tokno sing israf. Mulane nggone Quran hadis sing dikritik israf malah dari segi ihtikar dan kanzu nyimpen. Lah iya, lah kaya kula kan mesti didik 100.000, 50.000. Tak lepas 2.000 anakku jajan kan bagi ibu-ibu janda kan beruntung untuk duit 2.000 sangat berarti. Sementara duit 100.000 bagi saya tak simpen akeh-akeh ku israf. Mergo aku beras ya duwe, gula ya duwe, pokoknya ra kere lah. Mestinya saya takut israf justru kalau saya tidak ngelepas uang itu, paham? Paham? Saya ini malah israf kalau tidak ngelepas itu, mergo nyimpennya kakean, paham? Nyimpennya apa? Kakean. Padahal kalau saya lepas nguntungno wong sing sangat paham dul goblok wong dimareni, paham nggih mulane. Tapi selama ini kita orang ngajari anak walian, tuku jajan kok es. Lah bapak sing kecelok kiai nyimpen duwe akeh ku sing israf, paham nggih. Mulane anggere ajarane Nabi mesti tentang tasarruf. Mergo kanzu nyimpen masalah. Paham? Jadi sing israf ora ngetokno dhuwit 2.000, justru nek mbok simpen ngono napa? Israf. Mergo sing simpen kakean, ora mbok butuhno kok mbok simpen. Saiki kowe butuh gak dhuwit 2.000? Sak kira-kira kok rugen mesti ra butuh. 2.000 1.000. Artinya kalau dilepas tidak punya akibat apa-apa. Sudah tidak punya akibat apa-apa, akibatnya positif bagi si janda ini. Sementara mbok simpen gak diakibat juga 2.000. Kok nyimpen 2 juta oleh di akibat juga. Nah 2.000 kan ora ono gunane itu. Mbok simpen ra ono gunane, mbok lepas man. Berarti saat disimpen niku sing jenenge israf. Mulane ning Quran sing sering dikritik ku masalah kanzu nyimpen ikhtikar. Paham ya? Mergo sing sering masalah adalah sebetulnya malah nyimpen. Saiki misalnya kowe duwe wong sugih, duwe klambi 20 pasang. Terus ngekeki wong kere loro, jare bojom, Pak israf kok mbok kei loro. Lho kowe di 10 kowe israf. Justru mbok kalongi loro iku malah ra israf. Paham? Kok malah ngekeki loro diarani israf. Utek nek elek iku cara berpikir ya elek. Paham? Paham? Jadi berpikir ولا تسرفوا itu yang kena khitab itu saya, kita. Dengan tidak ini, ya tetap jajan. Ya cocok-cocok ya. Ya akhirnya anak-anak itu paham. Oh, maksudnya bapak itu nolong, ya sudah. Paham ya? Terus tinggi ben sampean ngerti. Kesalehan model Khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo Khawarij kudu diperang. Lah, zaman Sayyidina Ali, dan iki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI, DITI, Darul Islam wa Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bughat. Paham ya, sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kathah sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, ra dibrontong pemberontak. Jadi kok kula niku menangi ulama-ulama pernah Pak De kula, Pak Ali kula sing riyen nderekno Kiai Makhrus dadi pasukan apa Hizbullah. Ngono nak cerita kula. Lah iya leh, aku gak bingung piye. Aku diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas, jebule pas maca ya. Yasin. Mosok wong kon nembak wong sing maca napa? Yasin. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bughat pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? DITI. Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enak jadi dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali, Quran, lah iya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ora iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nganti kaku ati Sayyidina Ali nerangno. Paham? Lah, sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, nak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa لإعلاء كلمة الله, wis ngrasa وكلمة الله هي العليا. Coba sampean waca teng ayat فطرة الله التي فطر الناس عليها. ذلك الدين القيم. فأقم وجهك للدين القيم. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa? فطرة الله التي فطر الناس napa عليها. لا تبديل لخلق الله. Itu disebut Quran ذلك الدين القيم. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha iku pengen tok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Paham? Padahal antar bandar iku kepingin entuk narkoba ya lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae, wong pegawaiane ya garong. Padahal duwike kok garongan. Eh, lucu tuh. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae? Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya ada etika, sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing tunggu transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah, ya lucu tuh. Mulane wong kok ambek kelompok ide ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mubeng-mubeng garong duit sik kok lagi digo transaksi. Kalau baleni malih. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi, ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. ذلك الدين القيم. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika Kanjeng Nabi darani agama iku apa, Nabi sing dicontohno gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar, mbok nafkah anak bojo ya agama. وأمر بالمعروف ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. وفي بضع أحدكم صدقة. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah? Terus jawab Nabi, أليس لو وضعها في حرام أكان له وزر. Wong ngumpuli bojo ini ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak ya soal bojone dikumpuli mau ora dinafkahi, lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan bojo dijak ra gelem, jare Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Mun Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jare iku nglanggar hak asasi manusia. Repot. Goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli iku artine perlawanan prostitusi. Mergo wong lanang nak wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai wis ora kelayaban, paham ya? Dan itu menolong agak. Mulane sekali bojone ra gelem, Nabi ngamuk ora bar-bar. Perkarane bahaya tenan. Paham? Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Oh, sekuler wancen ora ora. Oh, ndekne ora pati roh. Nek ninggal zina ibadah bareng ora pati roh kok. Lah ngono kadang ngomong ya ngrungokno intelektual Islam, kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ora iso nerangno, ya padha dene. Oh, men astagfirullah ora roh karepe. Wong filosofi Nabi ini kok ora roh maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar ويمشون في الأسواق? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Lalu pulau mulai teng Yogyo nganti sakniki anggere esuk teng pasar. Mas tiap hari. Pertama kula ngiyai teng Narukan, wong do takok. "Gus, ulama kok ning pasar?" Aneh dan mergo ya biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mreng-mreng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wedi. Saaneh-aneh ku wong alim di pasar, aneh kuwe wong goblok kok nyual apa? Wong alim. Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artinya bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyoal wong napa? Takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae muni ra bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyoal wong. Mestine nek wis wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pintere tapi beda, malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nak kowe cara ngalim mbek aku level ya enak, ora tak arani aneh. Dadi wong alim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyoal aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi murah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah muruah. Lu ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem ويمشون في الأسواق terjemahannya mlaku-mlaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya ya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas. Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari Kanjeng Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, "Boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya." Jare Nabi, "هلا تقول كذلك." Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencari nafkah juga ah. Nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning Narukan ya menang, ning Biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangdem-cangdem ya sedang beragama, paham ya? Kernet-kernet ya sedang beragama. Supir taksi sing ngalor ngidul ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh طلب الحلال فريضة على كل مسلم. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdoh tok. Makanya dari Ibnu Umar يراهم شرار خلق الله. Iku makhluk paling welek. Wong soleh tapi divonis wae welek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti bener-bener mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune, berarti bener-bener mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Ciri utama agama tetap it'am, ngekei mangan. فك رقبة merdekakno bu. Budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. فكفارته إطعام عشرة مساكين. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekeki mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10, tapi ستين napa? Miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena ngelakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka, Quran sing diwaca Khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing nerangno. Maksud piye ya Ali? Lah iya, Quran sing mbok waca lho ngongkon kok asin. Paham ya? Mulane sakniki niku nggih kula nggih seneng, misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng, wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis, bocah kok ora melok darusan celek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok ngono. Mulane misalnya desa mono istighosahan, yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok, ibadah ra istighosahan to. Aja melok terus, kriminal, paham ya? Ulamae lho, paham ya, ulamae lho, kula bolak-balik. Nah, kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham ya? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak apa sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Nah, kula wis sering wonten wong tenggen kula, sampean ngadil kena ra kena. Kula nu kiai, wonten pondok nggih ya traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelik mboten gitu. Nggih biasa. Nggih biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak terawih, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra terawih tau isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa? Elek. Jangan sampai ada kriteria baru, tonggo sing ra terawih mbok vonis fasik. Atau mereka ngelakoni sholat fardu. Kecuali nanti ditinggal subuh saya isa, oke kamu vonis fasik. Sing ditinggal terima terawih kok mbok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka. Wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama, bahaya. Tapi kudu keramat loh, kowe ora terawih ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas artinya ya ndak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku mau ngiyai mulai 2005, ngiyai resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu kena dihitung. Enggak akeh orane timbang mboten. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus, kula ora tau ora jelas salat tahiyat masjid. Ya tak ya cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Yang kowe tok dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Oh, aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Masjid. Kulo niku jek ngenang hadis Aisyah. Jadi Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut dianggap fardu ngamal itu ditinggal. Ini memang ya begitu. Kita jangan sama sama Khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo recep-recep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak ngelakoni sun. Lho, umpama kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejeb, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wakeh lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing duwablek ra nglakoni, akhirnya dianggap apa-apa. Jadi kiai sing saiki jek eksis barokahku piye lah iku. Lho enggak. Umpama jadi tradisi tiap kiai dhisik mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe ngiyai kok ora. Kiai opo iku? Paham ya? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal poso butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali piye? Kados pikir kula niku Tasu'a Asyura wong awam, wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Kene kiai ini nang ora apa? Butuh nyali napa? Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ora poso aja terus kedung sangan, rong piring entek. Sak urip-uripe ana wae disaut. Tangga-tangga mari ngerti ya Gus, wae ora poso lah ora pati doyan mangan. Nguraine ra potongan rai donya. Jadi aman. Oh, kok ora poso, ya mau bener Abul Qasim Al Junaidi nek ana tamu dekne ra poso hormat. Bar iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war war war. Kadung kok. Oh, sama nyarah. Paham, ini penting kalau terangaken. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku يراهم شرار خلق الله. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah, ini sing perlu kula terangaken. وقال إنهم انطلقوا إلى آية نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. Niki rungokno, ampun salah paham niki. Niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine نزلت على الكافرين diterapno على المؤمنين. Niki rungokno tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu Pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampean ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, apa mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham ya? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis, kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggawa kitab artinya tawadhu, karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing صحيحة إلى رسول. Lah, nek ra nggawa kitab, gak percaya mbek pendapat dhewe. Nak ngomong sopane ra karuan, jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya tapi. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Cukup berdasar pendapat dhewe. Lah, misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora roh asbabun nuzul. Sing roh asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten, ini sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh, jare wong Khawarij, Ali mbek Muawiyah wis melo ayat ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا. Jadi keyakinane wong Khawarij, Ali yo في النار خالدا فيها, Muawiyah yo في النار خالدا فيها. Mergo mlebu ayat ومن يقتل مؤمنا, termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku dienggo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nak ngono. Lho, umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij, berarti ya wong-wong sing perang saudara iku في النار kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame في النار. Saiki TNI sing mateni GAM ya GAM ya Islam في النار. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Ah, في النار. Paham ya? Lah, wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula anggere takoki tiyang. Gus, ومن يقتل مؤمنا artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku Pangeran. Jadi saya takokno artine mbek aku. Lah, maksudnya Pangeran piye? Walah, pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah, nek ngono wong sing tau mateni mukmin nak neraka selawase. Lah, tapi Pangeran ayat sak Quran 30 juz, ora ayat iku tok. Lah, semari kowe mari bingung mergo mbok waca sak ayat. Lah, aku maca aku 30 juz. Lah, Pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah, kok Pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal Tuhan tinggal melakukan pasal berapa. Lha, pancen lho, sing jawab meneh Pangeran, misalnya Kanjeng Nabi sering jawab, misalnya ومن سرق ومن زنى في النار, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab من قال لا إله دخل الجنة. Misalnya kita jadi hakim mah bingung. Lah, sing zina ya sing قال لا إله إلا الله. Apa sing Paham ya? Sing zina ya sing قال. Lah, cara kowe Kabareskrim golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah, nek pasal sing ndiko من قال لا إله إلا الله دخل الجنة ya وإن زنى وإن سرق. Lah, nek pasal sing ndiko لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو neraka. Lah, ngger takoki, lah iya artine ya ngono. Lah, terus piye, Gus, wonge piye? Lah, terus piye? Kan sing ngomong Pangeran, takono Pangeran. Lah, carane piye? Berarti kira pati parek Pangeran. Cara hubungan mbek Pangeran ora roh kok ape nebak kersane Pangeran. Kowe carane hubungan mbek Pangeran ora roh kok ape nebak kersane Pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra ben nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing نزلت على الكافرين kemudian انطلقوا إلى آية نزلت في الكفار فجعلوها على المؤ. Dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur, meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi, atau darani sirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan sirik sementara sing diwaca penawar sirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gejak-gejek muni la ilaha mbok aja dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi ta apa. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan. Vonis sirik itu tetap alal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata, Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis sirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni sirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat ala kufar diaplikasekno, diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko, ana cah cilik blonjo entek 10.000, jare kowe yo seneng. Jare mboke israf. Ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disuwani santri melarat nggo gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh, tak entek donya aku mbok kesuwan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula niku anggere disuwani santri melarat nggo akeh tak apa. Cung kowe ku yo lomo sampe keliru. Lah yo ora, kiyaine seneng ae suwane gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serem yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku wis. Lah kiyaine nampa ya wis serem gula sakeh untuk 5 kilo tampa meneh ya. Lah takono santri kula niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal tak eling. Nek men sedekah, nek eling kiyaine kadang-kadang geki tapi aja peksa. Ya guling-gilingan nang iki kiai kok apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora roh kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiyaine ora roh agama. Sawangane kiyaine ora roh apa? Agama. Ya ayo nompa ora mikir asal usule. Pak. Wae kula niku tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek nampa uang ghanimah langsung dintek. Saya kira ana ora anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ra nang tek malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal wis sampe takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpen duit pribadi kowe ora oleh akeh-akeh, mari napa? Israf. Mari napa? Israf. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten, karena dia meyakini sharihul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan, Ali sudah pembunuh karena perang, Muawiyah juga sudah dianggap finnar kabeh. Dene gak sadar monis wong mukmin finnar ya bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho apa ora kriminal? Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqad ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ra tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Dadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak ra tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbek iku tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rukin, nak tepak ya Rukin kudu dikhat. Nak ra tepak aku kena hadul qazah. Gak ono pilihan, mbok iku tok. Paham ya? Mulane kula nek nuduh Rukin ora jelas iku ora ono hisabe. Wah, ora ono napa? Ora ono hisab. Nek Kak Mustofa wong piye ya wong Islam ora kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalehan-kesalehannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa ja'aluha alal mu'min. Lah wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan mbok berlakukan secara umum, Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Engko GAM yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh ya mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya ora termasuk golonganku wong sing ngelem apa ngeneng wong mukmin 3 dino. Kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dino. Paham nggih? Wong muktamar iso neng-nengan. Kula bedino untuk SMS ke arena nopo? Muktamar. Mulai doakan sampai apa ya aku gak enak. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Setunggal guru kula, setunggal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jam ya muga-muga ora ana apa-apa donya wis ngene iki. Malah ini sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering apa ya belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin, itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar. Wong yang dikritik itu dulu orang orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu, udah bisa begitu. Wong wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa jenengan guyu ceria?" "Aku iku kudu guyu mbek rahmate Pangeran." Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan jare, jagongan jadi. Lah kok saged? Ya hadzal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy mbek Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Sayyid Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Sayyid Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy mbek Hamzah sebenarnya ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy mbek Hamzah wae ora iso mlebu wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazau jahannamu napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu, juga ada ayat waman taba, paham ya? Ngoten lho. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono mulane pasalnya kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lah iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok. Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek KUHP polisi sakmene ora golek pasal ora entukan. Quran 30 juz pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa, Gun? Gede. Oh, pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik, ora pusing. Lah ini pasal akeh. Pak, napa? Paham ya? Tapi ya enak lah. Ya artinya kowe iku nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, umumnya ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing man taba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal man taba gitu. Lah saiki misalnya wong melaporkan kejahatan ke kepolisian, nak polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Lah, tapi Pangeran kan gak polisi toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham nggih? Artinya sampean ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, nggih, nggak usah melok napa? Nebak. Engko dadi khawatir, nggih, engko dadi napa? Khawatir. Mulane sing enak ngangge bentuk masdar. Ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, "Gus, wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye?" Ya pokoke zina iku dosa. Zina iku ancamane neraka. Berarti wong iku ahli neraka. Ora muni wong iku, pokoke zina iku ancamane neraka. Lah nek wong iku piye, Gus? Lah wong iku ora zina tok, dene ya kok la ilaha illallah barang repot aku kon ngukumi. Lah nek iki kombinasi man zana divonis neraka tapi man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Lah sing zina kok la ilaha illallah. Lah malaikat agak diajari Pangeran ya pusing dong ngukumi lah ya pusing. Orang yang sama punya status B. Beda. Pokoke padha ke wong iku. Sing tahlilan iku sing zina repot. Maca la ilaha illallah tahlilan. Ya biasa tahlilan wong iku nak tahlilan ya muni la ilaha illallah. Bar iku ya gedak-gedek ning ikhlas repot to. Ya ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa may yamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbi. Wong mati ora wis mbah kono Pangeran. Paham ini ben sampean ngertos ya. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa. Benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa, wong Quran dawuh Pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Paham kira usah melok. Kalau Mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah Pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham ya? Ya karep Pangeran kok takokno, "Gusti, kula kena pasal opo?" Misalnya wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri? Ya terserah Pangeran. Paham ya? Wong ora betah ning omah, senengane sowan kiai. Kiai ini GR bangsane seneng kiai. Jebule wong nganggur menghindari istri. Lah engko terserah Pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah.